Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qarabatihi wa ahli baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wassalihin wattabi'ina tabi'ina salihina ila yaumiddin, khususan jami'i masayikhi ila muntahum wa ila abaina wa ummatina wa azdatina wa masyaikhina wa auladina wa azwazina wa dzurriyyatina wa ahli baitina wa jami'i man tabi'ana, khususan jami'il arwah fi hadil majlis wa ghairahum lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratul kiram, dumateng para alim, para ulama, Mbah Yai, Pak Yai, Bu Nyai, asatid wa asatidah, sesepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, khususnya desa pundi? Candirejo, Kecamatan Ponggok, Kabupaten Blitar. Wabil khusus semua jamaah yang rauh sahibul bait kulluhum ajmain rahimakumullah, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dalam kesempatan malam hari ini tanggal 11 ya, 11 Desember 2023, kita masih diberikan Allah satu hidayah inayah, baik kesehatan jasmani, lebih-lebih kesehatan rohani, dalam iman dan ihsan. Mudah-mudahan apa materi nanti yang kami suguhkan disertai Allah hidayahnya dan menjadi satu ilmu yang bermanfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Bapak Ibu, berkenaan dengan acara napa niki? Ah? Ulang tahun manten. Hah? Tasakuran kedua mempelai, ngoten nggih. Wis. Materi yang kami suguhkan berdasarkan ayat innama amwalukum wa auladukum fitnah. Surat napa? Halo. Sing hafid, hafidah surat napa? Golek ana dhewe. Judule niku cara Allah menyapa hambanya supaya hambanya wa anibu ila rabbikum, gelem bali menyang Gusti Allah. Berbagai cara Allah menyapa satu hambanya untuk tinggalkan kesenangan hawa nafsu untuk menuju dan bertemu Gusti Allah. Apa caranya Allah? Macem-macem. Tadi saya dapat materi nding Bali mau, dapat materi teng mriku. Gusti Allah menyapa ruhaniyah jenengan gak kenek lewat kiwa, lewat tengen. Lewat tengen sik gak memperhatikan, lewat depan. Lewat depan tetep gak memperhatikan, lewat mburi, belakang. Belakang tetep gak memperhatikan satu hamba, lewat atas atau lewat bawah. Kalau si tetap hamba itu tidak mau kembali kepada Allah dan tinggalkan kesenangan hawa nafsu, maka turunlah satu ayat, wal asri innal insana lafi khusrin. Iki metune ayat. Wal asri, demi masa, waktu. Waktu itu apakah per detik, apakah per menit, terserah. Kalau bahasa aktivitas, per aktivitas. Kalau bahasa ketetapan, apakah lewat balak, lewat nikmat, lewat maksiat, lewat toat. Berbagai cara Allah iku mau menyapa dirimu supaya dirimu iku noleh nang Gusti Allah. Iki pembahasannya rada suwi lho, Pak, ya. Agak lama dikit nggak apa-apa ya. Oke. Masih saya sendiri juga tidak memerkosa waktu sampai ndak. Singsir nek durung khatam nanti pulang ya monggo. Ngrentosi sampak didungan ya monggo. Seperti biasa, nanti kalau sudah penjabaran materi langsung kita buka tanya jawab. Wis, itu adate Jaya Baru kan di situ, Pak. Bon. Wal asri, demi masa. Innal insana, sak temene akeh menungso iku lafi khusrin. Yekti sungguh dalam kerugian besar. Mengapa kerugian besar? Karena detik demi detik, waktu demi waktu, aktivitas demi aktivitas, hati ini selalu lalai nang Gusti Allah. Ruhaniyah kita, hati kita selalu lalai terhadap Allah. Jangankan di luar sholat, di dalam aktivitas sholat pun lalai hati ini terhadap Allah. Akhirnya Allah mengancam, fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Ini yang dimaksud kerugian besar adalah lalainya hati terhadap Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Maksudnya lalai, hati nggak ada satu kesadaran bahwasanya kita makhluk iku sifat sejatinya la haula wala quwata. Sifat sejatine asline jenengan kali kula itu adalah la haula, tidak punya daya upaya apapun dalam hal melihat, mendengar, berucap, apapun, wala quwata, dan kekuatan apapun tidak punya. Tetapi manakala itu terjadi illa bil, jelas nggih Pak Bu nggih? Iki dhisik waktu ning ibtidak sanawi aliyah gelek diwaca la haula wala quwata illa, diwaca ning lisan tapi radong ning ati. Ati rasambung. Apa sebab? Iki. Kalau kita cari sebab mengapa kita sebab selalu lalai terhadap Allah? Jawabannya mung sederhana. Jasmani iki duwe meripat, punya mata namanya ainul basariyah ini. Tujuane kanggo nyawang sesama makhluk. Niki meripat dohir. Allah ciptakan kasih mata ini, mata jasmaniah kita untuk melihat sesama makhluk. Tapi ingat, manusia tidak hanya jasmani, juga rohani. Allah kasih mata rohani yang disebut ainul basiroh. Yang ini khusus mata hati ini untuk memandang, bersaksi, melihat hanya terhadap Allah. Makanya di dalam Islam ada syariat, thariqat, hakikat, ma'rifat. Mengapa kita selalu lalai pada Allah? Karena belum pernah bertemu. Kita mau ingat sama si A kok gak tahu bertemu, apa iso iling, apa iso iling, ngono lho. Apakah kita bisa ingat pada si A? Lah wong kita tidak pernah ketemu si A. Nggak iso, Pak, nggak bisa. Bapak Ibu, di dalam Ainul Basiroh kita ini ada semacam hijab atau tutup. Oleh sebab tutup itulah yang menjadikan mata hati kita tidak bisa bersaksi terhadap Allah yang sebenarnya. Kita tidak bisa khudur ing ngersane Allah dengan sebenar-benarnya karena di dalam mata hati kita masih terhijabi, masih tertutup oleh sesuatu. Yang bahasa hikam disebut masiwallah. Waqala al-aghyar. Apa itu? Perkara-perkara yang disebut selain Allah. Kalau kita bicara ilmu ini masih proses, Pak. Masih proses. Nanti akan mendapatkan satu kepahaman, lewat kepahaman itulah nanti akan kita laksanakan satu pengamalan yang disebut kholwat ini. Bapak Ibu, apa hijabnya hati kita itu? Wa zuyyina linnasi hubbus syahawah. Ini. Hubbus syahawah, hub. Cinta kasih ruhaniyah kita asyahawah ai al hayatad dunya. Lah ini. Asyahawah itu kesenangan, ai al hayatad dunya. Maksudnya kesenangan kehidupan dunia. Itu kalau sudah masuk di dalam jagatnya ruhaniyah kita, mohon maaf, gak laki, gak perempuan, gak pinter, gak kucluk, apalagi gak sugih, gak melarat. Hati kita disebut sebagai hati yang buta terhadap Allah. Terus bagaimana solusinya? Sebab kita di dunia ini sudah berumur, Pak. Ada yang 30, ada yang 40, ada yang 50, bahkan 70 tahun. Umur kita cuman sisa umur kita tinggal berapa, kita semuanya tidak ada yang pernah tahu. Padahal yang namanya kullu nafsin dha'iqatul maut iku pasti napa mboten? Pasti napa mboten? Pasti. Kuat ae rek ngombe ini. Ngene iki. Ana durene pisan. Karakno gereng ngene iki. Kula eling nang Lumajang iki tak entekno ngombene iku mulih anyang-anyangen. Wis kapok. Bon, Pak. Diterusaken nggih. Apa solusi kita? Ketika di dalam hati ini masih ada hijab, tutup. Sebab selama hati masih terhijabi oleh sesuatu, mohon maaf, masih kuwi kuplukane mitit ya. Ya, sarunge iku putih kabeh putih. Sobo masjid, sobo langgar. Aku takok. Selama dalam hati kita itu masih ada hijab, tak jamin sholatmu mesti nglambyar. Mungkin bila berkenan kula nyuwun operator ditambahi reverb kedik mawon reverb. Padahal Allah katakan dalam surah Al-Baqarah ayat 238, Khafidhu ala sholawah was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Wis aku gak ngaji ala pondok mboten. Wis ala desa wae. Singkat kata ayat iku. Wajibe salat limang waktu sing dilakoni jasad iku kudu bareng, harus bersamaan wajibe salat sing dilakoni oleh roh. Makanya di situ hafidhu ala sholawah ay al maktubah. Bukaan yang tafsir apa wae, ay al maktubah. Tapi ada wawu penyambung, wassolatil wusto. Lagi itulah solat yang dilakukan ruh, dulur-dulur kulo sejati, iku mastani solat daim daim, solat sing langgeng 24 jam. Lah, iki cara solat daim, solatnya ruh, jarang yang mau membedah, apalagi menerangkan di tengah-tengah umat secara umum. Yang alasannya takut fitnah. Kalau dicaci wis mesti, Pak. Blenger kula niku dicaci segonjangan. Estu. Bahkan sempat saya mau diusir dari kampung saya gara-gara wassolatil wusta tak gelar secara umum. Nggih. Sampai sak kampung mengatakan saya orang gila. Tapi aneh. Kok malah dipilih dikongkon dadi lurah. Aneh. Wis nek gendeng kok ya. Berarti sing milih luweh. Gak apa-apa, itu proses. Mengapa saya kukatakan ini secara umum? Karena Rasulullah juga mengatakan, Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Lho iki. Diterusake liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Wa qala aidan walau karihal kafirun. Lah. Urusan surat apa? Golek dhewe. Mosok mbendawin tak duduno surat iki, ayat ini. Hujah saya itu selalu Quran. Dialah Allah yang mengutus utusannya dengan membawa hidayah dan dinut tauhid, dinul haq ay dinut tauhid. Ini ki. Agama yang mendidik ruhaniyah supaya bisa mengesahkan Allah. Itulah tauhid. Supaya jenengan ini tidak menyekutukan Allah dengan apapun. Contoh ning ngarepku, iki aku nyekutokno Allah. Contoh ya. Tak kasih contoh. Ngarepku ono duren. Ning ati duwe kersa. Candhakan duren iku. Oke. Ngeten iki nek mboten tak lewatno ngene, kapan manganku? Bismillahirrahmanirrahim. Sampun, matur suwun. Nek cara Syekh Ibnu Athaillah iku ngukumi saya ning kitab Hikam iku, kula niki ngandung syirik khafi, nyekutokne Allah. Contone ngene. Ketika duren itu saya ambil, saya makan, terasa pahit dan manis. Hatiku beriman, munculnya rasa pahit dan manis itu dari makhluk yang disebut dur. Inilah syirik khafi di dalam hatiku. Lah, Gusti Allah ngutus utusane yang berupa Muhammad, disebut Muhammad Ibnu Abdillah, itu membawa hidayah dan ilmu tauhid supaya umatnya itu tidak menyekutukan Allah dengan yang lah. Niki syirik sing lembut. Sing dibahas umum niku syirik kawasar-kasar. Ibtidak dituduhke, sanawiyah dituduhke, aliyah ya dikasih tahu, pancet mblecet tapi gak tahu disenggol syirik khafi. Jenengan nak pingin tahu syirik khafi, bukaan ning Hikam. Contoh niki wau. Sing sapa wonge ning atine sik ana syirik, walaupun syirik khafi, jangan harap wong kuwi mau bisa tekan madhep marek khudur nang Gusti Allah, ora bisa. Mangkane aja heran. Jenengan salat Allahu Akbar. Wong kene iku penggaweane blantik wedhus, ya eling wedhus. Lah iya. Tadi ku tak kasihkan 3 juta, nggak dinyang. Langsung getun aku. Jadu ngono tak kekno 3,5 rek. Digawa ning ati waktu sholat. Iya. Siapapun kita pasti seperti itu, Pak. Gak sugiyo, gak melarato, gak ngalimo, gak bodoh, ngalim ilmu dohir lu ya, pasti seperti itu. Masih arah kuplu mitit. Gak ono bedane ambek gak kuplukan. Ya. Allahu Akbar, seiling sakliyane Gusti. Ya sakliyane Gusti Allah itu yang menutupi, yang menghijabi hati kita, Bapak Ibu. Nek cara wedhus sing nutupi wedhuse. Aku punya nasab. Nasab saya itu orang bagus-bagus garis lurus. Saya bisa takabur dengan nasab itu. Akhirnya nasab itulah yang menghijabi hati kita. Hati-hati. Hati-hati. Jenengan nek takok nasabku ojo takok. Wis temen ojo takok. Nasabku iku wong gak ndawe. Kaget sampean ku nek roh. Gak usah tekok. Sing penting ngelmune iki mau jenengan manfaati sampai trimo lakoni beres. Karena nasab iku sik bicara makhluk. Ya. Siapapun kita, tatkala tidak menjalankan wassolatil wusta, siapapun kita, maka kita tidak akan pernah bisa khudur, khusyuk salat iki ing ngersane Allah. Wa qumu lillahi qanitin ay khashi'in. Sudah dikatakan qanitin niku memakai maknane khashi'in. Khashi'in khusyuk, khudur. Artine hati jenengan iki makrifat dateng Gusti. Isoe makrifat nyawang Gusti Allah kanthi khudur, hijabe ning ati iku harus dihilangkan. Piye carane ngilangno? Iki sik enom, Pak. Ngomong sik lantang. Sok nek wis umur 80. Iso duduk-duduk ngene. Mumpung sik enom niki. Cara sepeda ngono sik anyar gaspol rempol. Engko nek wis ganti seker. Yes mungkin besok iku entah tahun pinten. Bukan sumur marani timbo, tapi timbo marani sumur. Sekarang sumur marani timbo, rapopo. Motor si anyar, si reyen. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Terus bagaimana caranya kita untuk mensikap, menyisihkan, menghilangkan hijabnya hati, tutupi ruhaniyah ini loh, sehingga ainul basyirah itu akan bisa nyata tampak hakul mubin wujudi Allah. Ini PR yang sangat besar Bapak Ibu bagi seluruh umat manusia, khususnya umat Islam. Kalau saya jawab secara simpel loh ya, 5 menit mari. Siji, sampean kudu duwe guru akhirat. Loro, sampean nanti diwejang oleh guru sampean kalih kula iki tentang dinut tauhid, khusus dinut tauhid. Bukan ilmu caranya bagaimana aku sok nyalek dadi DPR, dadi bupati. Ndak. Bukan ngelmu sing kanggo minteri wong liya, ndak. Khusus dinut tauhid, khusus ilmu-ilmu kaweruh untuk mendidik ruhaniyah sampean, mengenalkan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Hanya itu. Ketika ilmu itu sudah kita terima, mesti jenengan kali kula diwajibkan untuk amal, laku. Sebab syarat ana loro sing sapa wonge pingin ketemu Gusti Allah iku ana loro. Dalam surat Al-Kahfi ayat 110, Gusti Allah gelar, tapi akeh motone menungso sing do picek. Ora ngerti yen iku syarat mutlak harga mati untuk bertemu Allah. Padahal, Bapak Ibu, sisa umur kita tinggal berapa? Ayo. Aku yakin sudah banyak umur-umur kita mulai akil balig sampai sekarang ini kita habiskan hati bersukaria terhadap selain Allah yang disebut hubbus syahwah. Tinggal berapa tahun ini? Ayo, lekaslah untuk operasionaling ya hati kita hanya bercinta pada Allah. Caranya itu tadi. Sebab ingat, Az-Zumar 54, Allah menegur kita, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adzab tsumma la tunsarun. Sing sapa wonge ra gelem bali menyang Allah terus ketututan sedo, maka di situ tidak akan pernah mendapatkan pertolongan, pengayoman, rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah min dzalik. Wa anibu, do balio lekas sira, ila rabbikum maring pangeran ira, wa aslimu lahu. Manakala kau mau kembali kepada Tuhanmu, maka kau akan bisa pasrah kepada Tuhanmu dengan sebenar-benarnya. Lakukanlah ini min qabli ayyatiyakumul adzab, sebelum datangnya kematian. Kalau tidak mau, tsumma la tunsarun. Nanti kita tidak akan mendapatkan syafaat, rahmat, pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Iya, Pak, kalau jasmani meninggal dari saripati tanah kembali ke tanah lagi, tetangga mengantar. Saudara mengantar. Ning kuburan, tapi ruhaniyah. Wa inna ilaihi rojiun. Jangan anggap itu mudah. Di situ di depanmu itu ada alam dua. Alam yang gelap, alam yang terang. Alam yang terang berarti mereka lah yang sudah kembali kepada Allah ruhaniyahnya sebelum kematian. Urusan jasad nyambut gawe, urusan jasad ini tadi nanggung amanah kewajiban ngingoni anak bojo ya harus. Tapi ruhaniyah tetep gembule mung Gusti Allah. Piye carane? Bapak Ibu, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Bejo banget wong sadurunge pati iku wis ketemu Gusti Allah. Qad khasiral ladzina kadzdzabu biliqa'illah. Sungguh rugi dan sengsaralah bagi orang-orang ketika saat di dunia mendustakan pertemuan terhadap Allah. Al-An'am ayat berapa itu? Aduh. Al-An'am kali ana dhewe. 31. Terserah jenengan pilih yang depan apa yang belakang, pilih golongan kanan apa golongan kiri. Allah dan Rasulullah tidak melarang kita sebagai umat Islam atau umat manusia pada umumnya nyambut gawe ndas digawe sikil, sikil gawe ndas, silakan. Sing penting ruhaniyah sampean ini, Bapak Ibu. Jangan sampai terpengaruh oleh hawa nafsu lewat kesenangan dunia sehingga ruhaniyah elok campur bersukaria jasad dengan kesenangan dunia. Jangan sampai, ruhaniyah tetap madep inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan wa ma ana minal musyrikin. Nabi Ibrahim. Tetap kuarahkan wajah ruhku terhadap wajah Allah. Dhisik wajah Allah. Iki le, wajah Allah iki. Wis ah, cetha ah. Allah iku jeneng sing duwe wujude Allah iku ya iki. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Ini yang memperjalankan seluruh makhluk. Ya karena ini zat hidup yang maha suci ini. Disebut suci, tidak berserikat dengan apapun. Sallu ala Nabi Muhammad. Wis, kuwi nek. Nek wis masuk ngaji babakan tauhid, ora eneng guyon. Kula ngene iki eling tatkala saya itu napa? Sowan datang beliaunya Mbah Khozin Ringin Agung Kediri. Terkait kula niku takok perkara siji. Mbah, wujude Allah iku sing kepriben? Dipawisui. Nggih. Fawaseh beliau oleh misuh lho fawaseh. Tapi misuhi beliau iku barokah, Pak. Gak misuhi awak dhewe malah ndadekno mangkel. Akhirnya ya didunungno suwe-suwe ya didunungno. Nggih mboten ngeten, ya kepenaken ya, Man. Sekarang penak. Walillahil masyriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Walillahil masyriq, apapun yang ada di jagat timur, wal maghrib, apapun yang ada di jagat barat, mulai jagat timur, jagat barat. Ya. Leres kula niki ngadep ngetan nggih. Ya. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Dimanapun kau berada, di depanmu itu ada wajah Allah. Berhubung dulu ora ditegesno ya iki mumet ndas niki, Pak. Mumet. Cuman dijawab di dalam Al-Qur'an laisa kamislihi syai'un. Wujudnya Allah itu tidak bisa kau serupakan dengan sesuatu apapun. Ah, iki ana papan. Gambar apa, Pak? Iki gambar rumah, iki gambar sepeda motor, iki gambar apa iki? Gambar pelembungan, ya. Iki gambar wit-witan, iki gambar gunung, iki gambar pesawat, iki gambar. Sampeyan seneng apa sih? Pitik apa wedhus? Wedhus. Wedhus sikile papat. Buntute ndek ae wis. Bunder ser seperti huruf H. Kalau tergambar seperti ini, berbagai macam orang bedek. Bunder ser, oh iku ndok, bunder, oh bal. Lah jeneng to, Pak ya. Terus pinggir-pinggirnya ada rumah, ada mbek, ada gunung, ada pesawat, dan lain sebagainya. Anda kalau melihat gambar-gambar ini, hatimu akan beriman terhadap gambar ini, dan justru inilah yang menjadi hijab di dalam hatimu. Akhirnya kau tidak akan pernah tahu apa yang ada di sini. Caranya bagaimana? Amriye ben biar hati jenengan itu tidak terpengaruh dengan gambar-gambar ini. Busek kan iki. Busek kan. Kemudian kau arani apa ini? Inilah maksud yang di dalam Al-Quran Allah katakan laisa kamislihi syai'un. Artinya apa, Pak? Secara fisik biarlah Ada nama pesawat, gunung, pokoknya ما في السماوات وما في الأرض. Silakan. Secara fisik. Tapi secara ruhani jenengan tiadakan itu. Makanya di dalam torikoh mungkin ada pengajaran dzikir nafi isbat itu di situ. Terus bagaimana caranya saya itu gambar-gambar selain Allah yang disebut duniawiyah itu tidak ada di dalam hatiku, bagaimana caranya? Ini yang terpenting. Kalau kita ikuti proses dalam surah Al-Baqarah 256, Allah berkata begini. La ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghayy. Tidak ada paksaan bagi siapapun ajaran dinut tauhid, nggak ada paksaan. Sir monggo, sing gak sir ya monggo. Silahkan yang mau menerima, silahkan yang menolak, silahkan. Di dalam ajaran itu jelas dikatakan qad tabayyana rusdu minal ghayy. Ajaran yang mendidik ruhaniyahmu, menyelamatkan ruhaniyahmu, membebaskan ruhaniyahmu dari belenggunya hawa nafsu. Yang hawa nafsu membelenggu kita lewat hubus syahwah, ya bentuke jeneng-jeneng sak bawajek. Sallu ala Nabi Muhammad. Itu yang dibikin oleh nafsu supaya kita terkontaminasi hati ini terhadap hubus syahwah. Ingat sejarah Nabiullah Adam alaihissalam diusir oleh Allah dari surga ke dunia gara-gara mung sitok, gara-gara mung satu. Adam dalam Gusti, kuwi pingin urip terus bermukim ning surga, sedika dawuh. Apapun yang kau minta, nggak usah kamu itu soro-soro kerja, soro-soro adang, soro-soro masak, langsung teko. Sedika dawuh. Tapi satu Adam, titenono omong aku iki Gusti Allah. Terus pundi? Wala taqraba hadhihi syajarah. Jangan kau mendekat pohon itu. Ya iki mang lho Pak, pohon gambar-gambar mau lho Pak. Iku pohon. Ndi mang? Wis kadung tak busak. Wis panak wis kadung dibusak. Kalau bahasa kita, kekarepan-kekarepan yang endingnya itu terhadap kesenangan dunia. Ning ati, enggak ning jasad, di hati, bukan di jasmani, di rohani. Wala taqraba, jangan kau dekati Adam. Hadhihi syajarah, terhadap pohon itu. Pohon Pak, namanya pohon. Lah pohon iku berbuah, namanya buah huldi. Lah buah iku mesti dekat dengan pohon, bahkan dadi siji. Iki namanya buah yang tidak jatuh. Endi buah khuldine hakikate? Tinggal kuwi seneng nang apa? Antimu iku alladzi yuwaswisu fi sudurinas, ditiup nafsu suka apa? Contoh, kita suka aku nyalokno caleg dadi. Hati-hati. Buah khuldi iku yaitu syahwatud dunya rupa dadine talak mangke iku pangkat. Ini kalau secara jasmaniah nggak apa-apa, Allah nggak melarang. Yang dilarang oleh Allah sampak mlebu ning jagate ati. Iki lho sing gak oleh. Ini yang gak boleh. Hubus syahawa iku nggak boleh bersemayam di dalam hati, tapi silahkan di jasmani monggo. Makanya kalau bermain sing cantik. Kalau cantik jenengan tidak menyalahi etika pada Allah, nggak ada masalah. Walaupun Anda mempunyai keinginan sampak jadi presiden, nggak ada masalah. Pangkat yang dhuwur, yang tinggi itu nanti tidak akan menjadikan hatimu terhalang terhadap Allah. Bermain yang cantik. Tapi kenyataan nih, satu saat iblis iku minta izin nang Allah alias nyuwun legalitas terhadap Allah dua. Allah mengizini permintaan iblis itu hanya dua, Pak. Surat Al-Hijr ayat 9 ayat 10. Iblis iku njaluk izin nang Allah, siji njaluk umur gak matek-matek sampai dino kiamat. Nafsu iku gak matek-matek, gak ngalih-ngalih terhadap dirimu, selalu digoda sampai kematian jenengan. Loro, iblis iku diizini Allah untuk menyesatkan Adam dan anak putu, termasuk kita. Apa yang terjadi? Iblis ngomong nang Adam, "Adam, jadikan aku sebagai penasehatmu." Iblis itu asali Ajazil namanya. Disebut iblis karena dia bangkang, nggak mau menjalankan perintah Allah, yaitu untuk sujud nang Nabi Adam. Gara-gara ono kuno. Akhirnya apa, Pak? "Adam, apa arti khuldi itu?" Kekal. "Ya, jikalau kau Adam gak makan khuldi, kau tidak akan kekal di surga." "Oh, tenang." "Iya. Makanya jadikan aku sebagai penasehatmu." Akhirnya apa, Pak? Benar. Nabi Adam mendekat pohon itu. Kalau sudah mendekat, ada satu keinginan. Kalau sudah ada satu keinginan, pasti berupaya untuk mendapatkannya. Ringkes cerita, Nabi Adam mangan buah khuldi. Resikone akhirnya diusir Allah dari surga ke dunia. Sekarang minta duren ngono ae, leren nandur. Leren kerja. Terlebih dahulu kita soro dulu, sayaj'alullahu ba'da usri yusra. Kalau di surga enggak. Kita ngalami hal itu, ngalami, Pak. Waktu ketika jenengan itu ada di kandungan. Jabang bayi ora tahu kerja. Oleh mangan. Belum lahir sudah disiapkan Allah asi dua, asi monyor-monyor. Tahu monyor-monyor nggih? Lho, nyani ngono eh. Akhirnya begitu lahir Rasulullah dawuh, kullu mauludin yuladu alal fitrah, Sahih Bukhari. Setiap bayi yang dilahirkan fitrah, artinya ruhaniyah ini isih fitrah, sih ono surga. Apa yang diminta itu kabeh dituruti. Luwe, lapar, nangisnya langsung. Udah ada proses, kita duduk, kita merangkang, kita berdiri. Itu pun kita masih dijamin apa kebutuhan kita. Lewat orang tua. Aslinya Allah yang jamin itu. Cuman aja dilewatkan orang tua. Tauhidnya kan ngono. Tadi kan saya katakan, la haula wala quwata. Makhluk itu tidak punya daya upaya apapun untuk memberikan makan pada anaknya, nggak bisa. Wala quwata, kekuatan untuk kerja nggak bisa. Tetapi jikalau itu terjadi karena illa bil, datangnya dari Allah. Tauhid itu didik seperti itu. Sama dengan air ini, Pak. Memang kayaknya air makhluk ini bisa mendatangkan rasa seger, menghilangkan rasa dahaga. Tetapi ingat dalam satu ayat, innahu bikulli syai'in muhit. Jikalau tidak terlimputi wujudnya Allah, air ini nggak akan pernah bisa mendatangkan rasa seger. Sing datangkan iku Allah, mung wae koyok-koyok dilewatno air, sehingga kita mengambil kesimpulan secara syar'i berdasarkan dalil akli bahwasanya air itu bisa mendatangkan rasa seger dan menghilangkan dahaga. Dalil akli, akal. Tapi kalau kau mau masukkan di dalam iman tauhid, nggak mungkin kau percaya kalau yang menghilangkan rasa dahaga itu air. Pasti jawaban hatimu adalah Allah. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan air. Apa yang muncul dalam manfaat mudorotnya air itu datangnya dari Allah. Wa ma ta'malun. Jelas nggih? Oke. Akhirnya akil balig kita. Wis, akil balig inilah mulai jenengan kalih kula mendekati buah khuldi. Akhirnya Allah menyapa kita supaya kembali lagi ke fitrah ruhaniyah, biar nggak kecampur ambek nafsu. Tapi ingat, iblis, setan sudah mendapatkan rekom dua. Dia menggoda kita atas dasar legal, Pak, legal. Legal itu resmi dapat stempel dari Allah menyesatkan ruhaniyah kita. Lewat apa? Buah khuldi. Akhirnya sing lanang duwe gendaan. Sing wedok ya padha dene memeti. Wis dideki. Kok anget sih? Diterusno. Ya wis. Jadi buah khuldi iku gak rupa minan nisa saja, wal banin wal qanatiril muqantarah lagi. Anak dunya brono. Kesenangan dunia inilah buah khuldi hakikatnya. Nah, ini sudah disampaikan oleh Allah terhadap kita sebagai hambanya, tinggal percaya dan tidak, iku urusan kita masing-masing. Tapi ingat satu hal, jenengan kalih kula iku kullu nafsin dha'iqatul maut. Hati-hati. Ini yang Rasulullah khawatirkan terhadap umatnya. Ketika saat menghadapi nafsu, mujahadatun nafsu, perang yang paling berat adalah melawan hawa nafsu. Kata Rasul, ya sahabat, kita pulang dari jihad kecil menuju jihad besar. Umatku menghadapi yaitu peperangan dengan hawa nafsu. Sing ngalim ditambahi ngelmune ben tambah ngalim, ben tambah rumangsa alim. Nek wis rumangsa alim mesti merasa lebih alim daripada orang lain. Akhirnya gila dengan pujaan masyarakat. Bahaya ini, gak bahaya ta iki. Bahaya. Ilmu semacam inilah yang Rasulullah sampaikan di tengah-tengah umat, walaupun dicaci maki oleh kaum Quraisy, kaum Taif, beliau terus jalan. Khatal yakin dalam surat Al-Hijr ayat 99 sampai sedok beliau itu di samping berdakwah bahkan dia berkholwat sampai sedok. Terus kita bagaimana? Ya disesuaikan kapasitas sih Pak. Kalau saya masih umur 54 ini, cara sepeda sih gaspol rempol oke. Tapi nanti kalau sudah umur 80 90 misalkan, dawe ya engkri engkri. Melaku ada kat ditutut kat tutuk. Iku nek tutuk Pak, nek tutuk 70 80 tahun. Tapi blenger ya aku. Wis 54 membalawang. Asli enak pean. Bengi ngene iki sampeyan sok kelon nambah bojo. Lah kula kelowutusan. Nah. Ngene iki mantuk jam 12 istri sampun tidur. Kate digugah ya sakno. Mengke bakdo subuh adang, kan sempate. Jam 7 mangkat kerja pulang jam 4. Wis gak ono kapan nutuke iki. Iki ngomong black lho Pak ya. Maksudku iku sampai ya gak terlalu tegang, ngoten lho. Bon, kembali ke pembahasan. Ketika saat kita sudah ditengarai terlalu ke dalam mengikuti nafsu, Allah memanggil kita dengan bahasa Allah. Allah menyapa kita dengan bahasa Allah. Apa bahasa Allah? Berbagai macam cara Allah memanggil kita. Cuman oleh karena mata hati kita buta, maka kita tidak merasa kalau itu yang memanggil Allah. Dalam bahasa syariat, muadzin adzan iku nyeluk, ngundangi. Pundi? Desa apa nih, Bang? Niki desa apa? Candirejo. Hayya 'ala shalah. He wong Candirejo, ayo madhep nang Gusti Allah. Iki bahasa syariat, Pak, ya. Bahasa hakikate tidak hanya di sini aja. Jenengan ning nang weteng iki terasa lapar, iku celukane Allah, disopo sampean. Jenengan dahaga, disopo oleh Allah. Jenengan punya karep apa wae, kehendak apa wae, apa saja di dalam hatimu, itu bentuk Allah menyapa. Bahkan nyun sewu, sing padha duwe bojone, ning ati duwe karep pingin hajat lah. Iku sopoane Allah. Cuman manusia dibelah menjadi dua golongan, ahli hijab dengan ahli syuhud. Sing ahli hijab mesti dia nuruti hawa nafsu. Mangan, apalagi yang dimakan enak. Gak tawa-tawa, sing penting wareg. Tujuannya di situ. Kerja yang penting dapat uang. Kita punya hajat yang penting hasil. Itu tujuan kita. Ahli hijab itu seperti itu. Tapi ahli syuhud, Masya Allah. Ruhaniyah didahulukan. Menemui Allah yang memanggil. Umpama kerja, memenuhi Allah, menemui Allah yang memanggil kerja. Ruhaniyahnya bertemu Allah, jasmaniyahnya menerima bayarane. Lah, penak toh? Oleh double. Tanda kalau sampean itu tahu kalau Allah yang menyapa dan menemui Allah, nyun sewu, itu tidak terlepas dari hati jenengan berzikir al-dzikru bisirril asror. Bila sautin wa kalamin walafdin, Anda tidak terlepas dari zikir yang tidak menyebut nama, tidak berkalam, berlafaz, sudah tidak ada. Itulah yang kusebut sebagai zikir atau su'aul basyirah, rasa. Rasa itu iman. Ketika jenengan bekerja secara jasmani, ruhaniyah Anda merasa diri Anda itu sudah tiada, yang berafal di situ hanyalah hidup. Anda sudah tidak mengakui kalau Anda bisa kerja, tapi dalam hati Anda merasakan, meyakini semuanya munculnya kerja illa billah, kecuali datangnya dari Allah. Inilah yang kusebut sebagai bertemu. Bertemu. Kalau menurut ayat tadi, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta benda apapun, wa amwalukum, anakmu, beberapa anakmu, iku fitnah, ujian, bahasa syariat. Tapi bahasa hakikat, Anda dipanggil Allah. Dipanggil, disapa Allah. Ekonomimu mungkin kadang pas-pasan, kadang kurang, kadang lebih. Setiap hari begitu. Loh, bentuknya kurang, berlebih, cukup. Itu adalah sapaan Allah. Kita disapa. Kalau kita disapa, kita harus memanggil sapaan itu dan bertemu terhadap yang menyapa. Tanda kalau kita itu tahu sapaane Allah dan kita itu mendekat dan bertemu Allah, tandanya dalam hatimu sudah tidak pernah mengakui apa yang terjadi di situ munculnya dari diri Anda, tapi datangnya dari Allah. Ammal arifuna la yarawna li anfusihim say'an. Mungkin dibuka nih hikam. Tanda orang arif, orang yang makrifat itu adalah pertama, apa yang muncul dan timbul dalam dirinya itu tidak pernah dia meyakini dari dirinya. Bal yusyahiduna annal fa'ilah huwallahu ta'ala. Yang sebagai isim fa'il, yang sebagai subjek, yang sebagai sang yang berperan hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek atimu wis masuk dalam wilayah ini mesti gendeng. Wis. Gelem gak gelem, wajib gendeng. Gendeng itu apa? Gila. Bahasa Qur'annya adalah majnun. Bukan gendeng-gendeng secara omong boten. Gendeng edan iki lho, Pak, edan. Krono di dalam hatimu itu menyimpan mahabbah, saking cintane iku lho jenengan Wis aku takok nang ibu, Bu, sampean di bojo gendeng nang Allah dengan gendeng nang bojone wong pilih pundi? Gendeng nang Allah ta? Makanya gak usah dialang-alangi, Pak E dikir gak usah dialang-alangi. Pak E mangan apa iki anake? Jadi yang ku maksud edan iku saking tresnane atimu menyang Gusti Allah sehingga hatimu lalai dengan kesenangan dunia. Wis mesti ngoten, Pak. Sampai Rasulullah pun pernah ngalami di dalam surat Al-Insan 2526. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila wa minal laili fasjud lahu fasabbihu lailan tawila. Muhammad, kuwi kepingin gendeng nang aku, esok sampai sore bengi dikira terus. Akhirnya muncullah surat Ali Imran ayat 31. Wa kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Jikalau kau ingin gendeng nang Allah, ingin cintamu diterima oleh Allah, ingin kau dijadikan sebagai kekasihnya Allah, fattabi'uni, kata Rasul, ikut aku. Artine ojo mung elok syariatku tok, ya sak hakikatku biar kuwi isok nuju makrifat. Iki lho maksudnya. Tapi kebanyakan umat Islam mandek syariat thariqah, ndek-ndek nih lho, kebanyakan di sini. Sementara ajaran Rasulullah di jalur dinul haq ditolak. Kebanyakan. Bisa. Kak tokoi, kak santri ini kebanyakan. Makanya saya katakan, saya kasih nasihat, hei wong syariat, naiklah ke thariqah, hei wong thariqah, naiklah ke hakikat, hei wong sing hakikat, manjinglah kau ning makrifat, baru lengkap sesuai dengan satu ayat. Ya ayyuhalladzina amanu dzkuru ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kafah wala tattabi'u khutuwatis syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Kau akan bisa memerangi nafsumu, kau tidak akan pernah mengikuti ajakan nafsu. Hanya satu, sempurnakan Islammu. Kesempurnaan Islam ada di makrifat, syariat, thariqat, hakikat dan makrifat. Udah, baru Anda tidak akan pernah mengikuti ajak-ajak nafsumu, tapi kau tetap harus dengan mudah mengikuti panggilan Allah, bukan panggilan nafsu. Kadang kita dipanggil Allah, disapa Allah lewat sholat nggak bisa, lewat sakit. Kira-kira lewat sakit ini mau nggak kembali nang aku? Akhirnya dijatuhkanlah sakit balak. Sik tetep nggak bisa. Oke, ganti Gusti Allah memberikan nikmat. Kerjaannya lancar, urusannya lancar, sembarang lancar. Si coba kira-kira atine eling nang aku apa gak? Udhkuruni adzkurkum. Nek pancen awakmu eling aku mesti eling awakmu. Ini Pak. Kebanyakan manusia tidak bisa. Karena menolak ajaran dinu tauhid. Ini loh persoalannya. Oke, Gusti Allah menyapa kita lewat hal yang lain. Duit nyekel sembarang ono, dijatuhkan ke maksiat. Sobolo kali sasi. Akhirnya kena penyakit sepilis. Tahu sakit sepilis? Manukmu nanahan iki lho, sifilis. Lah wis enak-enak dagangan halal ning omah. Gak tau entek, golek liyane. Wis. Gelem kembali enggak? Sik tetep gak gelem. Masya Allah. Berbagai cara, Pak, sebetulnya Allah itu menyapa kita sebagai hambanya. Cuman di situ ada golongan dua, ada yang peka, ada yang tidak peka. Ada yang dia nuruti panggilan nafsu, ada yang menuruti panggilan Allah. Makanya siapa yang sudah mengenal wassolatil wusta, maka sholatnya ruhania itu tidak hanya sholat di tengah-tengah jasmani, sholat syariat saja tidak, tetapi segala aktivitas dia gunakan rohania itu untuk sholat menghadap bertemu Allah, bertemu Allah. Nek sholat jasmani dikawiti takbir, dipungkasi salam, nek sholat rohani adalah ani'budullaha wajtanibut taghut. Mengarahkan ruhaniyahmu terhadap hidup, wajtanibut taghut, dan menjauhi selain Allah, selain Allah. Boleh lesan mengatakan, lesan syariate rasa legi, rasa pahit itu datangnya dari duren. Contoh. Tapi hati tetap mengatakan minallah. Jelas ya? Sekarang sudah waktunya belak-belakan, Pak. Gak usah ditutup-tutupi. Sebab ini zaman yang sudah penghujung. Dulu memang terkesan ditutup-tutupi. Tapi sekarang masuknya tahun 2014, 20 surat Toha, surat yang ke-20 surat Toha, 14 itu ayat 14 berbunyi innani anallah la ilaha illa ana. Artinya sekarang didikan ilmu hakikat makrifat digelar secara terang-terangan. Sudah tidak ditutup-tutupi. Kata Rasul di dalam surat Ali Imran 31, fattabi'uni, ikutilah aku. Sampai hakikatku ikutono. Siapa, Pak, mereka yang mengikuti? At-tabi'ina tabi'ina solihin. Yastami'unal qaul, mereka mendengarkan ajaran dinut tauhid dan membuka hatinya dengan ajaran itu. Wayattabi'una ahsan, dan hatinya mengikuti petunjuk-petunjuk di dalam ajaran tauhid itu. Akhirnya sholati wusta jenengan itu tidak hanya 5 waktu. 50 waktu. 24 jam. Akhirnya sholat jenengan ini mesti khusuk, gak kadik gak. Aku gak ngomong insya Allah, mesti. Karena panjenengan sudah membawa wahyu la ilaha illa anta wa ana. Jelas diterangkan oleh beliau-beliau guru akhirat kita. Kita tinggal mengamalkannya. Akhirnya ketika takbiratul ihram jasad, hati merasakan kehadiran Allah di dalam dan di luar diri kita, yaitu yang disebut hidup. Wal awwal wal akhiru wal dhahir wal batin. Wis nek hati masuk di wilayah itu, mesti Allah itu nglalekno atimu sangka sak liyane Gusti, yaiku sing tak sebut gendeng. Wis ah. Jikalau betul-betul kau mengikuti aku, kata Rasul, syarate jawabe yuhibbukumullah. Allah akan menerima cintamu, sebab ruhaniyah kita yang tadinya bercinta terhadap selain Allah kita lepas, ganti bercinta kepada Allah, dan akhirnya jenengan ruhaniyah dijadikan sebagai kekasih. Terus bagaimana ya Rasul? Dosa-dosa syirik kula niki, wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Inilah yang disebut taubatan nasuhan. Siapapun Anda kalau sudah masuk di dalam wilayah dinul haq dan pengamalannya, maka jenengan tidak akan pernah mau lagi menyekutukan Allah, menyekutukan Allah. Surat Luqman ayat 31, 13 berpesan terhadap kita sebagai anak cucunya. Ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun adzim. Anak putuku, tolong atimu ojo sampak ono iman nang duren. Gampangane ngomong contoh duren. Anak putuku, la tusyrik billahi syai'. La tusyrik billah, jangan pernah kau menyekutukan Allah dengan sesuatu. Sebab jikalau di dalam hatimu ada iman terhadap duren, nyuwun sewu, inna syirka yo mesti la dzulmun alim. Hatimu gelap terhadap Allah. Sing nyata iku duren, Gusti Allah iku gak nyata. Inilah kita yang disebut sebagai hati yang buta. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Mula sangka kuwi jenengan ojo sampak, jangan sampai apa ketetapan yang dihadapkan jenengan sekalipun gak penak. Jangan sampai Anda itu mendengarkan bisikan nafsu. Dengarkanlah, di situ ada panggilan Allah. Anda akan bisa mengatakan itu panggilan Allah manakala hatimu memegang teguh. Namanya tali Allah. Faqadistamsaka bil urwatil wuthqa lam fisomalaha. Tali Allah kau pegang, maka yang terdengar itu adalah kalamullah. Yang terdengar itu panggilan Allah, bukan panggilan hawa nafsu. Mana yang disebut tali Allah itu? Di dalam surah Al-Baqarah 256 itu disebutkan dengan terang akibat kita itu memegang teguh tali Allah. Ketika kita sudah mengikuti ajaran yang membebaskan belenggunya hawa nafsu, di situ dikatakan wa may yakfur bit-taghuti wa yu'min billah. Barang siapa yang meninggalkan hatinya cinta terhadap selain Allah, wa yu'min billah, dia akan bercinta hanya pada Allah. Faqadistamsaka bil urwatil wuthqa lam fisomalaha. Peganglah tali ini. Ternyata nafi isbat itu hati bisa meninggalkan cinta selain Allah, tempatnya ada di zikir sirrul asrar. Pertama adalah su'aul basyirah, rasa iman. Dengan dasar la haula wala quwata illa billah. Apa yang muncul dan timbul dalam diri Anda, hatimu tidak mengimani dari makhluk, tapi dari Allah. Setelah ini terus kita istiqomahkan berzikir tersebut, maka masuk di pos kedua adalah ainul basirah. Bertemulah kau terhadap Allah. Disikap oleh Allah hijab-hijab dalam hati kita, maka teranglah nyatanya Allah. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin. Nyata terang-terang. Tapi yo gendeng sampean. Gila sampai nang Allah. Bukan gila nang urusan dunia loh Pak ya. Gila nang Allah. Gilanya hatimu terhadap Allah, secara otomatis hatimu akan dipisahkan Allah, dilalaikan Allah terhadap kesenangan dunia. Terkait jasmaniah masih gembul urusan dunia atau tidak, itu bukan masalah. Kekasih Allah iku ono sing sugih, ya ono sing melarat. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili, beliau bagaimana? Sugih dunia, sugih jabatan, sugih apapun. Tapi kesugihan itu tidak menjadikan penghalang dalam hatinya untuk sowan dan bertemu Allah. Kita tidak, Pak. Kebanyakan umat manusia, khususnya ahli hijab. Ditekakno isok kayak tuku sepeda motor anyar ngene wis. Cintane nang nggone motor. Omane kemanten anyar. Bahasane yang maju mundur yang maju yang mundur mas ayo ndang keramas ngene. Biasa. Tapi coba nanti kalau sudah anak 3 4, yangnya mana? Itulah cinta selain Allah itu palsu. Ad-dunya mata'ul ghurur. Jelas Allah sudah mengatakan, cintamu nanggonin dunya urusan selain aku, iku bujuk. Cinta yang sejati itu hanya pada Allah, pada Allah. Makanya ayo nderek Rasulullah. Ayo nderek Rasulullah. Ojo nderek syariat itu. Syariat iku kanggo ndedek jasmani. Supaya kita itu berhablum minan nas ini benar. Hakikat dedek nang rohani supaya hablum minallah benar. Hablum minannas kita dandani lewat syariat, hablum minallah blas nggak ada. Dikongkon sholat, yo ngalor ngidul. Tahu ngalor ngidul ya? Itulah kita, Pak. Dan proses kita. Dan itu tidak salah. Manakala ini proses, makanya saya katakan sisa umur jenengan tolong gunakan sebaik-baiknya untuk mendekat takarrub, bertemu pada Allah. Syarat iku mau: siji, golek guru akhirat; loro, kuwi bakal nompo ilmu kaweruh; telu, jenengan pasti akan diperintahkan untuk kholwat, untuk uzlah, untuk zuhud; papat, untuk istiqomah terus menerus. Allah katakan di dalam surah Al-Ankabut ayat 5, janji Allah, sing sapa wonge ning atine ingin ketemu aku, ono pinginan ketemu aku, baik di dalam sholat maupun di luar sholat, maka tak tanggungno rasa kasmaran, rasa rindu menyang aku. Dan di situ pasti akan kutemui dalam waktu yang sudah kutentukan. Wa man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallah la'at. Wis, iki janji Allah. Ojo khawatir jenengan. Nek gak kepethuk Allah, ojo khawatir. Mergae karena sing janji iku duduk dlondonge Muklason. Tapi sing janji iku Gusti Allah. Mung ono syarat loro iso ketemu. Ceklen niki. Nanti dibuka di dalam surat Al-Kahfi ayat yang terakhir. Wa man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan saleh wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Perhatekno syarat loro iki. Nah, syarat loro ini hanya diketahui oleh orang-orang yang hatinya sudah punya guru akhirat. Falyamal amalan solihan. Ini penuh kiasan, Pak. Ayat ini. Kalau bahasa tafsir muhakamah, falyamal amalan solihan iku nontok jasad. Yo, laku jasa sing becik. Lah gitu toh ya. Mana larangan tinggalkan, mana perintah jalankan. Nah, iki falyamal amalan solihan kalau kita konteksnya itu melihat jasad. Tapi yang ketemu itu bukan jasad, tapi ruhmu. Berarti yang berbuat bagus adalah ruh. Mana perbuatan bagus yang dikatakan ruh itu bagus? Wa may yakfur bitaghut wa yu'min billah. Meninggalkan iman selain Allah, wa yu'min billah, baru dia itu bisa beriman ketemu Allah. Dengan cara apa? Ya dzikir sirrul asror gecok ono sing rapet. Iki kuncine. Bukan jahri, bukan siri. Iku sebagai pendorong aja. Kuncinya adalah sirul asror. Baru nanti Anda akan masuk pada fana'u dzikri, la ilaha illa ana, baru makrifat di situ. Kalau tidak, nggak bisa, omong kosong. Bapak Ibu, ini dilakukan mulai pagi sampai sore, bahkan sampai pagi Rasulullah. Bahkan dalam ayat lain Allah katakan alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ketika dia berdiri, ketika dia duduk, ketika dia berbaring, dia selalu berzikir pada Allah. Sing kula maksud zikir itu ati sadar penuh. Yen kabeh sing agawe iku Gusti, duduk kelason. Bukti sing bimbing jenengan Allah. Sing kula maksud guru akhirat itu adalah hakikate Allah. Buka dalam surat Al-Qasas ayat 56. Innaka sak temene sira Muhammad iku latahdi ora bakal bisa aweh bimbingan, ora bisa aweh petunjuk sira Muhammad man ing wong ahbabta kang kok cintai sapa man. Al-Qasas ayat pinten, Pak? 5 6. Dikawiti ayat innaka. Iki nek arek pondok. Nek ngomong arek pondok lho ya. Ayat sing gak guyon. Ada inna. Mengandung faedah taukid, menguatkan. Sungguh Muhammad, kamu tidak bisa memberikan petunjuk terhadap orang sekalipun orang yang kau cintai. Ini gak makhluk tuh, Pak. Mukhotobikan itu adalah makhluk Kanjeng Nabi. Terus sinten, Gusti? Sing bimbing kula, sing bimbing umat sinten? Walakinallaha yahdi mayyasha. Tetapi sing iso aweh petunjuk, sing iso aweh bimbingan itu hanyalah Allah hanya terhadap orang yang dia kehendaki. Artinya apa, Pak? Sama dengan air tadi loh. Koyoke seperti air itu bisa mendatangkan manfaat. Koyoke. Tapi jikalau tidak ada Allah di sini, nggak ono manfaat ini. Hidup yang meliputi Muhammad air. Hidup yang meliputi Muhammad ibnu Abdillah. Jikalau tidak ada hidup Allah itu, nggak iso Muhammad itu aweh petunjuk. Ahli hijab mesti melihat makhluknya. Ahli syuhud melihat Allahnya. Ini loh, Pak. Makanya sampai gak usah khawatir. Walaupun jenengan iki kholwat di rumah atau di pondok, sama saja. Sing bimbing jenengan itu hanyalah Allah hidup di dalam dirimu. Jangan khawatir, Gus, nanti gak gendeng. Waktu kula dikir kholwat itu, lah durung-durung wis wedi, wis digendeng. Ya mesti, Pak, jenengan iku kok tresno cinta sampai gendengi Allah iku wis mesti. Tapi justru keadaan jenengan seperti inilah yang ditunggu-tunggu, ala inna auliya Allah. Semua kekasih Allah itu seperti itu. Prosesnya seperti itu. Kalau sudah hatimu itu mau gendengi Allah, maka la khaufun alaihim walahum yahzanun. Gak ada rasa khawatir atau takut hatimu itu terhadap siapapun dan apapun. Besok gak ada yang dimakan, gak ono rasa khawatir. Ibu ngomong, "Pak, besok itu apa yang kita masak, sekarang gak ada." Jenengan guyu ae nyantai. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la. Sampeyan wis percaya, wis sadar yen kabeh Gusti Allah. Lapo soro-soro. Masih kemarin itu jadwalnya keliru. Di tanggalan saya itu ada dua, Pak, 29 dengan 11. Kula nggih ngene, iki kok ngaji kok nrecel. Tapi saya tetap gak khawatir. Sebelum berangkat ada utusan moro. Masalahnya kalau ditelepon baru bisa. Oh, bongkoi teleponnya. Akhirnya Allah ngelewatkan utusan moro ning dalem. Gus, gak sido. Oh, iya ta? Alhamdulillah. Lho nggih, akhirnya kula saged badminton. Di situ. Tibake tanggal 11. Mboten napa-napa, kabeh iku ya ono cerita dhewe-dhewe. Nggih. Bapak Ibu. Terus umpama hijab kita sudah kadung kandel. Gak jebus-jebus makrifat Allah. Satu-satunya jalan hanya satu. Ingat, ada tokoh yang ketika mondok itu kempel, gak paham-paham. Terus pulang, terus di tengah jalan ada air yang menetes di batu. Tes, tes. Lama-kelamaan batu itu bolong, tembus. Artinya apa, Bapak Ibu? Wala tai'asu fi roihillah. Jangan pernah jenengan iki berputus asa menyongsong rahmat Allah, kemakrifatan pada Allah, sekalipun koyoke susah banget. Satu, dua, ingat Allah sudah berjanji. Barang siapa yang hatinya ingin bertemu kepada Allah, Allah akan tanamkan rasa rindu untuk bertemu Allah, dan Allah pasti akan menemuimu dalam waktu yang sudah ditentukan oleh Allah. Cuman syaratnya ya ono loro iku mau, siji dikiri terusno, nomor loro wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Ketika beraktivitas apapun, jangan pernah dalam hatimu menyekutukan Allah. Artinya jangan beriman apa yang muncul dan timbul itu dari selain Allah. Paham nggih? Yes. Kembali kepada materi, dengan cara takdir apapun yang dihadapkan jenengan, itulah Allah menyapamu. Dan hanya ahli syuhudlah yang memperhatikan, mendengarkan seruan Allah ini, panggilan Allah. Tapi ahli hijab tidak ada satupun, bahkan setugel nggak ada yang mau mendengarkan panggilan Allah. Karena apa? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatu walahum adzabun azim. Karena telah dikunci oleh Allah pendengaran hatinya, mata hatinya. Mengapa dia itu dikunci oleh Allah? Medun nang nggone ayat sebelum itu tadi. Innalladzina kafaru sawaun alaihim a'andzartahum am lam tundzirhum la yu'minun. Dikandani atau tidak tentang dinul haq, tentang ajaran Rasulullah di jalur dinul tauhid, tetap la yu'minun. Tidak percaya. Iku omongane klason. Ya nek Rasulullah aku percaya, raimu iku alasan dari nafsumu sendiri. Kadang-kadang gini, Pak, nafsu iku muruki. Engko sik aku iku sik seneng ambek urusan dunya, sik repot. Engko ae nek wis tuwek, aku tak ngaji babakan tauhid. Engko nek wis tuwek. Engko ae nek wis dukure umur 40 tahun tak ngaji iki. Gak ana umur 40, wis dead. Siapa yang bertanggung jawab? Ayo. Mohon maaf. Sebab ada makalah yang mengatakan kalau belum umur 40 tahun, jangan sekali-kali kau itu belajar hakikat. Gendeng awakmu kok. Nggih. Mereka bahasanya gendeng itu ya itu nang dalan-dalan itu. Mengatakan seperti itu. Dzalika dholalah, itu sesat. Ada yang mengatakan seperti itu. Jangankan kita di zaman ini, Pak. Zaman Rasulullah itu pun mereka mayoritas umat kaum Taif, bahkan kaum Quraisy mengatakan ajaran Rasulullah itu adalah ajaran yang menyesatkan. Mereka yang tidak beriman. Tapi mereka yang beriman pada Rasul dan beriman pada Tuhannya, jangankan umat Islam pada saat itu yang namanya kiai ini Nasrani apa jadi? Pendeta percaya. Sebab di dalam Injil Bible itu mengatakan bahwasanya nanti ada utusan terakhir, nabi yang terakhir disebut Muhammad namanya, akan membawa dinul Islam. Tapi dihapus. Keterangan itu dihapus. Jadi ada pendeta yang beriman kepada Muhammad, kepada Allah. Sebab mohon maaf, kitab secara syariat Allah turunkan wahyu terhadap para nabi ada empat. Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran. Semua itu sebagai pedoman dan petunjuk umat manusia supaya hanya satu, ruhaniyah itu tinggalkan selain Allah dan beriman hanya pada Allah. Pada Allah. Hanya itu. Urusan hukum-hukum yang lain itu ditata di belakangnya. Hanya satu, tauhid itulah. Ingat sejarah Nabiullah Ibrahim. Ayahandanya itu tukang pahat, tukang bikin patung. Bagaimana ajaran tauhid beliau? Dihapus semuanya patung-patung itu. Yang pada akhirnya beliau konsekuensinya dihukum oleh Raja Namrud, ya toh? Dibakar. Tapi Allah berkata, ya naru kuni bardaw wassalaman ala Ibrahim. He geni, sifatmu panas. Nang Ibrahim dadi yo sifat adem. Nyun sewu. Bojo ngoceh ae panas enggak ati? Bu, garwa sampean gak nyambut gawe, gak tau ngekeki nafkah lahir batin, ati sampean panas mboten? Panas. Wis saiki piye carane panas iku dadi adem? Hanya satu jalannya. Lihatlah Allahnya, jangan melihat makhluknya. Jangan beriman datangnya perkara dari garwa, tapi berimanlah datangnya dari Allah. Sudah jelas la haula wala quwata illa billah, mutlak is. Kebenaran ini tidak bisa direkayasa, tidak bisa diganggu gugat. Bapak Ibu hadirin Jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan kita yang hadir atau yang di luar sana, estu-estu kita yang sudah duduk di dinut tauhid, jelas kita itu selalu dibimbing Allah di dalam kondisi apapun dan terutama terhadap keluarga kita, anak putu kita, ila yaumiddin, sehingga bisa mengikuti Rasulullah dengan sempurna. Oke, kita masuk pada sesi tanya jawab dan dialog. Barangkali ada yang perlu ditanyakan, monggo kami persilahkan.